Ukurannya malah nganu ya, Pak. Komplit ya ukuran iki ya. Itu soalnya baru datang mungkin. Iya, mainnya beda. Ini yang di tunggal iki. Itu beda merek tuh soalnya. Itu Sing siji Ayo yo. detail sama kol cole. Kol karo anu ya beda merek kok ya ya. Oh, ini sing anu iki ndi, Mbak? Gimana? Sing detail sini. Yang apa? Yang detail. Sini itu loh. Ukuran 34 atau 35. Itu rupa apa? terus enggak apa-apa. Lihat nih kalau ini. Apa? Iya. Iya, Fri. Ini tak doan yang dijaluk. Sing dijaluk entek kuwi doan. SL. Tak jawab ngono kok. Ini 30 kuwi. Nanti. IG. Kalem. 34 ini. Kalem warnanya. Ini 36. Beda. Beda kuwi abu-abu kok. Sing siji abu-abu, sing siji apa jenenge? Oke, sama ini yang hijau ini nggak sama. Maksudnya untuk Jajal ya, jajal ya. Kalau untuk teman-teman yang pengen katok-katok pendek juga ono, katok-katok tua ya. Oke, katok-katok pendek, katok-katok levis banyak. Ya, oke. Oh, akeh iki. Oh. Ini tempatnya gini gitu. Hem-hem ya ono, kaos-kaos. Kaos-kaos, hem-hem. Wedok apa lanang iki? Cewek. Oh, lanang iki. Oh, ada ini hem. Baju-baju. Hem-hem. Pas Rayan. Hah? Kayak street. Ini nih, kiri kenalan. Mensil apa? Hah? Katoke ora sida ya. Beda aja. Ini sudah dapat
Kathoke ra sida. Hah? Lho kasire wantri. Mbak-mbak iki. Mandang kan duwe aku. Bang. Topi iki lho ya ra nyapik ya. Eh? Topi. Kathok pendek ya, beli kathok pendek karo celana. Sarung-sarung ya ana lho. Sarung-sarung atlas. Boleh tidak metu sudan metu ya. Metu sudan. Itu. Hah? Betul terus ya. Wah, ini ngiyup sik ya wong anu. Hah? Iya. Arep omong ndi kae? Kono bagas. Apa nek? Lah iya. Ngiyup sik. Ngiyup sik. Kuwi yo kepiye Mbak sing ngandung windang urusane. Ora ono kabeh. Si supir ora ono yen. Supire ra ono. Sing sak patane ku sing buka papat sing meninggal 10. Kapan ya Mbak ini? Mau jam 11. Ya kira-kira ki mau. Nang Jambe, Nggih kali jam 11. kuwi gorong kupatane nggo. Iku acarane iki lho sekolah Asapia. Alah, ya Allah. Beriku acara takziah kemudian bapaknya kepala sekolah rombongan pagi sini tuh pas kepatan itu sih kuwi di dalam Trontonnya remeh belum? Di dalam itu Motor liyane. Saya meninggal di SD pas Alah. itu yang beri Wis. Kuwi ayo kuwi. Supire trontone sing gawe. Nah, niku sing omahe lihat ditubruk ini ada omah. Nah, kuwi yang liput ki mak rame ya. Nanti kuwi Paris Jambe. ada ya. Kali jalan. Bisa bene apik lho. Wis. Bisa bene apik lho. Kok sebe apa pitung wis modifan. Mesinnya sama apa ya? Iya. Start. Ya. Nice. Just. Apa suka? Itu orang terbesar. Lanjut. Ora. Nah, bisa dua res. Ora.
ngarai ono lah. Asem. Hah? Mlaku-mlaku. Malah udan deres lho. Udane deres iki ngeyop dhisik. Ya nang desa Ngraget. Lho. Ya desa tempat evakuasi akhir TEA. Desa Ngraget Kecamatan Mungkin Kabupaten Magelang. Ya dhisik. Regane ukian. Bakule mbake mau kaya ora asin. Dari mau. Bakule kaos. Pakai evakuasi. Dan virus. Rokok ini. Kerupuk ya. Pulaan kerupuk nek ora toko. Hah? Ora. Orang kaya ini